Alah. Sesona buka bank jenenge BST. Apa iki? Bank Sikit Tari. Oh iya. Sampeyan arep utang. Ha iya, aku tak utang iki dhewe. Ya. Kayore anyar meneh kok. Mas Kindi. Gimana? Ya, ini aku musim ya. Piye? Piye, piye. Jan-jan kepada para penonton, kami mohon untuk mundur, Mas. Mundur ya. Mundur. Matur nuwun. Kendi. Pripun riyen to, Mas? Kene kula teko ta iki. Takone gede ya. Nggih.
Cancan,